sampean sing pantes. Saya kaya apa Menisal Salim karo Pak Bupati sapa ngerti sok entuk jodoh bupati ngendi ngono lho ae. Iya nggih. Bupati Toprak ya nggih. Iki sungkem karo Bapak Hariwur iki. Bapake kanca-kanca Madangkara ya iki lho, Nduk. Nggih, Pak. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih. Sugeng rawuh teng Madiun, mugi-mugi panjenengan remen ngibur masyarakat Madiun. Ngaten nggih Mbak Niken. Nggih. Nggih. Apa omong apa lho kan matur rumpung petuk karo Pak Bupati ngono lho apa? Lah kula ajre, Pak. Lah Pak Ajre ngopo? Nggih, mboten napa-napa. Pak, sangu, Pak. Kok langsungan ngono? Yo ngangge rambatan apa sih? Pripun Pak? Sehat nggih, Pak? Ngoten to Nggih. Nggih, pangestune nggih, Pak. Kula nyuwun pangestune berkah panjenengan. Mugi-mugi kula saged sukses kados panjenengan. Amin, barokah. Amin. Nggih, mugi-mugi jenengan panjang umure nggih, Pak. Amin. Mengke nek enten Oh, gampang niku, Pak. Nggih. Mengke nek enten acara napa-napa teng Madiun kula siap. Oh, nggih. Kalau sampun dipun ngendikane tanggal 31. Nggih. Oh, nggih, nggih. Nggih, 31 wonten PSHT pusat. Nggih, mungkin kedah rawuh jenengan. Nggih, nggih, Pak. Insyaallah. Nggih, kedah rawuh kula ngertos amargi napa kok sebabe kedah rawuh kula ngertos niku. Nggih, nggih. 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 Niku. Niki apalane soalnya caping gunung ngoten niki. Lah mboten napa-napa niku mergo ngemot-emot masa perjuangan. Jenenge wong Jawa yen nganti lali sumber ketiwasan. Nggih. Ning kula suwun niki genduk niki kan kajeng Ibawa riyin, Pak. Nggih, mangke pas nembangi sareng kali panjenengan. Ngoten pripun, Pak? Bupati. Bawa caping gunung dibawani. Kula mawon sing bawa nggih. Nggih, nggih. Jenengan sing nyiapne mawon nggih. Sik, nyiapne apa Nyiapne ngomong mental kan badhe nyanyi nggih, Oh, Pak. iya, nggih. Nyiapne mentale kan bar niki nyanyi gentosan to, Pak. Oh iya. Luaris kok. Yo ngisin-ngisini. Ngisin-ngisin. Mbah saweran ngisin-ngisin. Heeh. Ngisin-ngisin meneh lek ora disawer lho. Ngono kuwi. Nggih. Nggih. Coba jenglengke men gayeng. Sing jengleng bapake? Pak Bupati. Pak Bupati menikmati. Oh. Sing jengleng kula. Ayo, nggih. Saben bengi Oh iya wis balanono, daru tande, yo, daru tande, yo. Balanono, daru tande, yo, daru tande, yo. Aku ketekuk malah. Jenengan betau lho, Pak. Gowo. Ayo. Kula kisi. Ayo. Kepuk bae. Ayo. Kalih ibu mboten. Oh mboten nggih alhamdulillah. Nggih. Terus arep ngopo ngono kuwi? Nggih mboten napa-napa kan kesehatan, Pak. Malam-malam kan ibu-ibu kan tidak boleh keluar rumah aslinya. Si omong sapa? Lah ibu-ibu menteleng nang ngono lho doane. Ya kan hiburan, Pak. Nggih, hiburan. Ya nggih. Suarane bianter. Betul dompet to, Pak? Nggih.
arahmu lho. Mboten kan maksudnya lek digawa bapake dhewe kan aman to, Pak. Amane piye? Nggih aman to dicekel dhewe mengko lek digawane karo sapa-sapa kan nggih samare ilang ceblok ngoten lho, Pak, maksud kuwi. Oh iya, nggih. Mboten ceblok nggih, Pak. Nggih. Niken lek kuwatir lho ora umum. Ngeten iki nggih perhatian lho, Pak. Peduli kula teng jenengan lho, Pak. Nggih. Nggih. Iya, niken bingung Pak Hari gur guyu kok. Ayo kowe. Ayo. Pacita. Ngeten niki ampun didiamkan, Pak. Beliau sudah naik panggung itu jangan didiamkan. Oh, ngono ya. Harus dikasih pertanyaan apapun. Nggih. Pertanyaan ya pertanyaan lek arahmu ning dompet aku malah teratapan terus lho kan. Mboten, Pak, pun to, mboten ampun kuwatir, mboten. Aku ngerti karaktere Pak Bupati iki beda karo bupati liya-liyane. Nggih, Pak, kula niku nggih sadar lek Bapak Bupati Medion niki mesti loman. Apa meneh lek ngerti wah wis kok kados mboten atine niku mboten tega ngoten lho. Mooh, masih ngono. Nggih, mangkane kula mboten nyuwun Bapak mboten. Nggih. Kesadaran nggih, Pak, nggih. Kowe iki ra ngerti, Bapak Bupati iki ngagem tata krama. Mengko yen panjenengane mandhap titen ajudan langsung set ngono kuwi. Lho, aku kan gak mengharapkan kuwi to, Pak. Lah arahmu mau sing penting kan Bapak seneng engko lek enek acarane ning Medion mesti bintang tamune niken ngono lho Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pun to Pak mboten usah mikir bayaran niken larang mboten Pak. Kenek dicicil Pak. Sagedipun bayar beras niki nggih Pak. Nggih, dibayar 3 kali nggih Pak. Pagi, siang, malam. Nggih. Ning gandeng sok tanggal 31. Iki lak PSHT, to dudu biaya liya to. Nggih. Iki tak umumke. Madangkara dan Niken Salindri cuma menerima 50%. 50% DP, 50% pelunasan, ngono lho maksudnya. Oh, iya, Pak. Iya, Pak. Kayak bahan kok malah ora. Lah aku ya wedi to Pak, 50% ku lek 50% tenanan piye Pak EDP karo bayaran. Nah, aman Pak berarti. Nggih, wis bar iki ra entuk ngomongne dhuwit, cep. Mboten. 100 ngoten nggih Pak. Lah. Bagus. Malah mak cethake ora. Lah Niken sing marahi. Ayo. Mbak Lia. Mangan sukun. Karo teri. Sedaya warga Medion mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Nggih, yang kedua monggo Mbak Tri Hastuti. Sedap. Lodeng Pak ya. Ayo, wis ngriane lemot dhek ora. Aku apes. Napa niki? Kecemplung sumur. Ayo. Karing. Ampun to. Ada. Mugi sedaya warga wates. Amin. Ayo. Gregeten aku. Bekasi. Ya. Mangan serabi. Terus mangan
Rabi? Neng tengah sawah. Kok keminan, Bu? Kekrikiti serabine. Oh. Ing tengah sawah akeh semute. Ya tondok sik Kok tondok. lek kenen ulo piye? Ha iya. Kulone kok nyangkut awakmu, Nduk. Milih sing ayu. Ora. Mangan serabi Ah. neng tengah sawah. Pak Cahyo Rabi tambah barokah. Amin. Aja Rabi to. karo aja to. jenengan maksudnya karo Bu Kesi ngono lho. Loh, lha nyapa Pak Rabi karo Bu Kesi? Wes kowe ngurusi dompet aja melu-melu keluargaku. Ana wedhus mangani garut. Bojoku parut. Allahumma Wah, amin. tak tapok kowe ngamini ora lara lho, disamplok parut. Dia parute anyar ora tau kangge. Makane lek ngomongke hati-hati, Pak. Ya, Nduk, bapakmu kuwi lho, Nduk. Ambak Nek ngomong karo guyone lara lho Pak atine, Pak. Ya Nah, maaf, maaf. senenono, Nduk. Kaya ngono kuwi. Pegel aku keloro-loro ken aku ken. Kowe lek nyeneni wong lanang padha karo nyeneni Pak Bupati. Lha nyapa? Lah aku wong lanang panjenengan piyai kakung, ngono ora oleh ngono kuwi. Hidup lanang apa hidup wedok? Ayo, wis ngerti aku kuwi. Ayo. Yo. Dian, ayo. Nggih. Anyanyo. Godhong tales. Dong tales. Tales ya, Bapak? Tales. Singkong. Tales anak dhewe no. Tales ya, Bapak? Nyuwun prisa Pak Bupati, Piyai. Talesin apa, Pak? Nggih, tales lompong gote. Gote. Nggih. Gote. Godhong tales. Dong tales. Nggo buntel arem-arem. Arem-arem ya, Mbak? Arem-arem iki panganan iki lho. Takok Oh, jenenge cek cilik raro. Nggih. Mugi-mugi warga wates sehat bagas waras ayam tentrem. Allahumma amin. Alir. Ya, Bir, ya, Bir. Rumah Nyapa wi? Nyapa? Ya. Wes iki. Lumah parian ki parian yo. Ya ora tegese sik, lumahe nyapa kerokan. Rumah. Masuk angin. Kerokan ya murep no malahan gegere sing dikeroki yo. Ngawut iki ya niki ra tau kerokan kae. Iki rungono sik, aku mlumah. Ra tau kerokan kae. Iki rungono sik, aku mlumah. Ya. Ya. Mergo semlenget. Pi jam pira? Jam pira sik? Mergo semlenget. Pi jam pira? Jam pira sik? Lenggenane lho. Terus Pak Lurah nget. bener lho neng Tuku pasar. sayur. Nang pasar ngono to. Ning pasar. Pak Riwur nyuwun dolar pas ngono kuwi. Napa gak ada dolar, Pak? Alah. Ana Pak Ari cobi sak anu Pak, Nggih, sak nggih. garis Pak. Monggo. Panasutan. Ketik-ketik. Nggih. Panasutan. Panasudan. Sampun. Aling-aling. Sampun, Pak. Pun. Lagi iki nek sinden nyetop Pak Bupati lho. Pak Bupati apa lho? Kon kedik. Sak garis ngono lho, ayo sak titik ngono lho. Boleh Pak? Panasutan. Ayo. Panasudan aling-aling. Caping gunung. Jenengan niku budaya, Pak. Nggih. Lagi ngerti nih kan Pak ya ora. Sopan, budaya, gagah, ganteng. Ayo. Bagus sampun to Pak, mboten Pak napa to pun. Sampun to mboten. Wah. Lah Pak Ariwur lucune ngukuli jok luthuk malah. Iki kira-kira duwe bae sapu tangan. Saya kemringet. Ah iya. Mana? Ayo. Senatian wadon sarta Ora suling Mulon apa inumane banyu bening
Iya, engko dirembuk nang pondokane, Pak. Nggih. Monggo caping gunungipun Pak Ari jenengan kang miwiti, Pak. Nggih. Kadang didampingi kalih genduk niken. Dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ana jarene wis yen nate janji saiki opo lali neng gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silihi caping gunung niki estu nikan emut daleme Kediri nek ngeten iki. Lah kok saged? Nah, nggih masa perjuangan ini kan mulai SD ngantos sakniki luar biasa. Pun terkenal teng pundi-pundi nggih Mbak Niken niki. Pangestune, Pak. Mugi-mugi barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin nggih. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo. Irama seger. Bupati kita, Bapak Harimur, Madiun Nyusur, besarengan yuk, kan semangat. Iya, Cici. Tapi manut kali Pak Bupati, aja apalan. Pak Bupati yo ngersakne ambekan dhisik kok yo. mboten niki anu Pak Alek nggih luar biasa. Niki kan pun kelas 3 lah bangun Desa Kebon Agung niku jan luar biasa. Nggih. Ngantos kagungan lapangan niki nggih luar biasa. Nggih. Ini bentuk kepedulian Pak Kepala Desa dengan masyarakatnya. Rumiyin nek badhe dateng nggodang mriku niku mlebet lepen sakniki sampun wonten jembatan. Luar biasa. Tepuk tangan Pak Lurah. Elok, Alek nggih. Niku amargi sinergi kerjasama masyarakat kalian Pak Lurah dipun ayomi kalian Pak Bupati. Ngoten niku. Niki luar biasa. Nggih. Sing penting masyarakat Kebon Agung tetap guyub rukun ngaten nggih. Amin ya rabbal alamin nggih. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo ini ora ilang yone padha lara lopo. Pisan malih tepuk tangan kagem Bapak Bupati. Matur suwun Mas Ayo. Nggih ngapunten sanget nggih Pak menawi anggene guyon anak kula niki kliwat. Mboten napa-napa niki. Ngapunten Pak, punten. Sampun mboten. Pun kula tampani miki mawon pun to Pak. Mboten Pak. Sampun to Pak. Alah. Sembah nuwun Pak Bupati ya. Pak. Nggih. War sungkem bengak-bengok ora. Atus-atus Pak nggih. Nggih. Nggih, sampun. Nggih, sampun Pak. Nggih. Nggih. Pak. Pak. Sampun nggih. Mboten kangen kalih kula, Pak.
Lho bar bareng sakmono suwene iso kangen lho. Piye Pak Bupati sangat merakyat to? Sangat merakyat sekali ya, Be. Nggih. Terus saben-sabenen acara wayangan